Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Yayan Danisa. Kali ini aku makan siang di Pot Ijo, Tugu Ijo, di jalan apa ya itu? Jalannya apa ya? Jalan Raya Magetan. Sepurane lur, aku kira urung apal daerah ini. Jadi aku muter-muter kejar cari makan siang, kita cari enek ayam bakar wendul. Jadi ora bisa niki aku rene iki ping bolak-balik, tapi berhubung iki mau ki serku arep ning Sawangan ki teko tengah dalan iki tiba opo panas lur, gua ya arep numpak motor. Gua ya pol arep numpak motor tiba teko tengah dalan wis balik ae. Dan ternyata aku luwih langsung menggok neng Tugu Ijo. Nah iki kali ini aku pesen ayam bakar, terus oseng daun kates iki apa-apa, terus iki lalapane, terus iki sambel. Nah iki sambel, jadi sambel iki enak loh, cuma aku nyuwune sambel carica. Jadi favorit iki sambel si carica. Aku pilih dulu kok makan terjatra aku tuh mau sarapan ke isu ya mesti sana aku awan makan siang di sini. Soalnya mau rencana arep nang Sarangan teko tengah dalan ki puan, jadi aku langsung balik. Tak icipane sik ya. Jadi aku minum es kunir asem. Nah ini kenapa mas? Parem. Lah nek sini parem. Karena nggonanku kunir asem. Jadi cek bojoku kan enak lho. Ya awake dhewe icipi dhisik. Cek pedese kok mbuh. Jadi aku agak pedese kurang hot. Iki awan-awan lho ya. Pas makan siang, jadi pas momen. Lho, lagi bojoku iki wis entek loro. Mulane kencur iki, kencur. Favorit bojoku iki kencur, jadi aku mau parem. Ini kemudian aku membuat roti set. Kamu tak makan kan? Panas. Jadi itu mau aku cek nunggu sekitar 10 menit. Soalnya pas tekannya gini, ayam bakarnya ludes wis entek. Jadi ini aku sih ngenteni proses bakarnya Pak. Selalu lur aku mau semambu-mambu lho. Ini sambel kita semuanya malah tiba oke mungkin ini terkenal loh. Aku anggur minggu hasil iki apa itu mas sate lagi lontong kunci nang Sarangan ada malam mingguan di bojoku baru tengah-tengah jalan panas kayak ada nih nah harus makan sih sanggoni tak ngomong ini kayak anggur minggu ini godong katanya kualitas gedung katanya kualitasnya enak. Moga-moga kasarnya lautan lho, aku arep olahraga nih bojoku. Mau aku tambah tahu telungan telur, tahunya sak jumbo-jumbo. Pak. Oke. Tak jumbo. Oseng katanya kuat tapi enak.
Jadi ning kene iki anu tak delok foto-fotone. Iki wong high class terus. Panasane enak. Enak pol. Sambil cari-cari gitu loh kayak gue ini tengah sawah arah Ponorogo Magetan jalannya ke aku sih betul ini apa mas coba makan apa aku gak apa loh cuma aku ketemu ini gila aku nge-vlog kan gak direncanakan jadi ayo udah nge-vlog malah orang mendadak lagi malah oke. Bumbunya enggak enggak bumbunya jam Tadinya itu memang yang kayak sepi nih mau sarapan pagi kayak anu menunya ini macam-macam ya nek masakan rumah macam-macam. Bukan ya? Haram kunir asem. Bunyi rawasik, panggon iki rawasik tadi tak turunnya mlebu ning warung iki. Kan cuci tangane wis ya. Nggone iki dikocok-kocok iki ralar yo anu enek rawasik nggone kene. Iki bumbu niki jen ora mlowet lho. Meleleh lho. Iki ayam bakar, tapi aku imbuh sambel rica-rica. Tak bojoku sambel apa ya mau bawang. Aku enak. Jadi channelku itu anu lho. Channelku itu campur-campur. Terus ibu tak anggota channel. Ini lebih apa-apa dibantingi. Tekstur ayamnya ya bumbunya sampai tekan jernil kita dicari-cari nunggu enak biasanya ini bojoku pesenannya ini aku dicari-cari tapi aku pengen tak campur asli
rugi wirarene. Wong iki rene lerene lho, mlebu. Suweger, enak, warek. Iki penak dibablas no sarangan rano, wanes lho. Asline iki mau atene turing ya. Ayo peda motoran ngono, karena memang ngono. Iki mau makan pagi per siang, nanti aku pagi mau rumah. Aku matur suwun sangat ya lur damel dulur-dulurku sing wis nutul tombol loncengku matur suwun sangat. Iki jane makmu. Jangan dolanku ora mewah lho ya. Dolanku sangger-angger ngono mbek bojoku muter-muter. Kayak nyatane aku bendine muter-muter kutha Ponorogo. Wis dalane iki saya tak uter iki ya wis kono-kono wae. Tapi ora nek bosene, mbok senenge mbek bojoku muter-muter. Jalur entek iki tak kropoti srenek. Cuma aku nggo tahu 5. Pedes pal, enak pal. Aku ada yang ngicipi beras kencuri. Gantungnya aku kok tak beli tangan kiri. Enak kabeh. Sumpah enak kabeh. Bijine 9,5. Limone yo aku. Iki lho, aku wis bar iki tisune aku arep cuci tangan ning arep. Jadi iki panggone iki strategis banget kok. Wong pinggir dalan arah nang nggone Sarangan. Jadi jalan magetan Sarangan. Kira aku teko Ponorogo nek kiri jalan engko tak videono nang arep. Damai dulur-dulurku, aku lali ya di subscribe seoke. Bila umpamane aneh unen-unenku utawa omonganku sing ora pas, kok ngono, kok ngene. Aku njaluk sepuro sing akeh. Pol njaluk sepuro sing akeh. Aku sik belajar ya wanitian. Gek wis umpamane seneng karo vlogku yo matur suwun, di like, tak rasane wis di hiburan ngono ya, dilewati ra apa-apa. Aku ki menjalankan kesenanganku itu. Iki wanike kene iki apik wong ngono. Muam, dadi megane siji loro telu ibek. Aku ketawa iki menang ini. Iki wong-wong padha lamakan padha nyenengno kok. Jadi wis ngono wae, cukup sak ngono wae. Matur suwun banget untuk dulur-dulurku. Dek ojo lali di-subscribe, di-share sing okeh-okeh banget ya. Matur suwun sangat. Mugi-mugi dulur-dulurku dimanapun dulurku berada diparingi kesehatan, kelancaran rezeki, lancar sak sembarang barang karire. Matur suwun. Ya, aku pengen ngicipi kencormu. Lah awakmu nang